Nyuwun kuing samudra pangaksami kalenggan menika diagung pangaksama paduka saliring kalepatan kula ulun. Iya, senggono. Senggono kula wonten dawuh. Jeneng kita isih darbi jejibahan madhangake lakon ing Ngastina. Sartane ambuka angkara murka ing wani asesinglon sumusup jroning Pandhawa lan Kurawa. Iyih dhateng Sendika. Lajeng pincang menapa anggen kula dipun parengaken manjing panancat suci swarga Tundha Sanga. Ngentenana besok yen tumeka jaman sakbubaring para Pandhawa ngentenana yen ana buyuting para Pandhawa buyute Angka Wijaya kowe lagi bisa tumekaning pati manjing swarga Tundha Sanga. Iyih dhateng Sendika Bukulun badhe kula rantu wekdal menika awit saking paringing Hyang Padha Wenang. Kalenggan iki jeneng kita ulun Sidikara aja melok anggonira bakal madhangake perkara nang negara Ngastina. Dados wujudan mekaten mukulun. Ya dasar nyata. Jeneng kita ulun paringi pusaka asma Begawan Anggana Dewa. Mudhun marcapada margage padhangna ampak-ampak ingkang nglimputi Praja Ngastina lan ambidung Pandhawa lan Kurawa. Iyih dhateng Sendikun tambeng pangestu kepareng kula badhe tumurun wonten ing marcapada. Ulun balang puja mantra muga tansah basuki sak laku jantramu. Oh,
caranane wong yen luhur betatapa kurang kulik elingo solajat miko yen wacana kudu manis murih sang swing sasama samaning manungsa sami oh ladala angger Duryudana wonten dawuh kula panembah Janaka Werkudara Adi Durna wis bali nang negara Ngastina iki nggawa Semar Badranaya Dimas Janaka wis kundur inggih oh Prabu ah nggih menika Semar Badranaya sampun kula sowanaken Ndara Ndara punten Ndara Werkudara Ndara Duryudana sungkem kula den Kakang Semar ya Semar kakekku ya Semar Badranaya ya nyun sewu wonten paridamel menapa kok kula dieret-eret tekan negara Ngastina niki kepripun? Bobo penemban kados pundi? Janjane ingkang paring dawuh kelawan Janaka supaya mbayangi kowe tekan negara Ngastina kuwi aku. Ladalah. Kowe kuwi sapa? Kowe takon karo aku begawan. Utama Resi Widarba. Wah. kowe kok nggawa aku tekan kene? Aku arep kok kapakke. Kowe bakal tak pateni kanggo tumbal kerukunaning Pandhawa lan Kurawa. Amit lamun to Pandhawa isih dimong wong ireng cemani lan wong boga sampir kaya kowe karo Kresna. Nganti besok kapan bae? Pandhawa Kurawa ora bakal bisa atut runtut nanggone padha seduluran. Jagatraya iki isih bakal kalepetan kelawan perang gedhe jangkaning dewa ingkang kaping papat Bratayuda Jaya Binangun. Mula yen ta kowe mati, Kresna mati, bakal wurung Bratayuda, Pandhawa Kurawa tentrem uripe. Kosek aku tak takon karo kowe. Ungka Angkik Resi Widarba. Pangkatmu kuwi apa? Jejibahamu kuwi apa? Ngatasi kuwi meng pendhita lumrah jalma menungso. Lah kok kuwi wani-wani arep nyabarke arep murungke Bratayuda. Nek gawe rukun mono becik nanging yen arep murungke jangkaning dewa. Kodrating jagat. Kuwi wis nalisir saka anggrang-gering. Dumadi tak kandhani. Mbah ora hidup sing baku kowe tak pateni wektu dina iki. Oh iya, Semar tumekaning pati geger donya iki. Semar Koden Prayitna samurireka bali titiyane kontayani tresna purnama sasi. Kula ingkang sowan Kakang Prabu. Sapa sing sowan BG barang kae? Melayu-melayu nopo ketiwasan Kakang Prabu ing kita raja negari Ngastina wonten tiyang edan tiga cacahipun ngamuk kepunggung pasar dipun rusak asik wewangunaning praja dipun risak kawula-kawula saindenging kita raja sami lumajar pados papan pandelian tiyang edan menika wau ngrisak samu barang ingkang becik ingkang sae. Wong edan sapa sing mani kurang ajar menyang negara Ngastina. Kula piyambak mboten mangertos nanging miturut wecanipun piyambakipun kepingin sanget badhe pinanggih kalian panjenengan karo aku. Iye kepingin sanget badhe juwing-juwing kuandhanipun Resi Widarba
badhe merjaya Resi Widarba. Wah, ladalah blawanan temen wong gendeng kok pan-pani ngancam kasugenganku. No, kuwi. Niki Den, nek panjenengan ajeng pirsa. Nek wong agung, wong luhur niku orang kelakon kok njur arep diajak patine ngatasi mung karo wong gendeng, wong gemblung, ngoten. Sak gemblung-gemblunge Pendhita Durna nika. Nika ora wong gendeng sing ngancam ning jaran. Nek jaran pancen ngancam wong nika ndemeni jaran wedok. Ah, aku kok dielok-elokake ora. Ah, niki Pendhita niki ora beres niki. Pendhita niki ora lumrah. Ing ngatasi wong gendeng kok arep juwing-juwing karo begawan. Sapa kuwi mau? Widarba. Nah, begawan Widarba niku mau. Wis ora usah padha cawe-cawe rampungane dhewe. Geger, aduh geger. Ih, sajake Bapak Dokter Andes sampun ngantuk sangat. Milo sumusul lagenipun kong. Nggih, pancen lakone dawa mongko kudu rampung. Ambok tekan sesuk jam 10 tak rampungake. Iya Kakang Semar. Mula niku Den, panjenengan kudune bisa mresani, panjenengan kudu bisa ngrasakake. Ngamarta niku kurang-kurangane apa? Panjenengan pengin ngelmu napa mawon? Begawan abiyasa, Ndara Kresna nika malah ratu titising dewa titising Wisnu. Elek-elek Semar Bradamaya niki. Ih, kula niku ya titis ismaya. Ah kok sampean kok isih kliput, sampean kok isih kengguh karo Pendhita abal-abal kaya. Aduh, Kakang Semar. Ampun, nek sampean ampun ngruket kula, mangke kula ndak pendeng. Aku ora entuk. Ampun, nek sampean blegentong semonten kok. Apa meneh kok jenengan ngebruki kula wong gek kula linggo jenengan liwat mburi kula, kula iso gejengkang-jengkang. Nanti kaya prakas. Sakniki ngeten nggih, Den. Panjenengan pun dro krasa, panjenengan pun wiwit krasa, nggo sakniki sesideman. Luwih becik patenono ngono kae. Mboten kudu sesideman lelagon. Sakniki sesingidan metu mburi. Tinggal kedaton negara Ngastina niki. Iya Kakang Semar. Sampeyan kena merbu mriki, sok nek ana lakon meneh. Lakon napa Kakang Semar? Sesuk nek ana lakon Pandhawa Dadu. Pandhawa Dadu. Iya, nggih. Sesone ana lakon Pandhawa Dadu. Ning nggih niku bar Pandhawa Dadu niku njur Pandhawa ngenger, ora kok Babat Wanamarta. Ampun salah surup sampean. Iya. Ora samro boncana kae. Wong bar Pandhawa Dadu kok terus Babat Wanamarta. Kualik sampean niku. Iya. Pun nggih. Tinggal negara Ngastina tak derekake Kakang Semar.
Endi sing jenenge Resi Widarpa? Endi sing jenenge Resi Widarpa? Nadyanto kepiye wae ayo Resi Widarpa? Tandingmu dudu sapa-sapa? Cakrawangsa, Cakrayuda tandingmu ora minggat saka negara Ngastina ora ngulungake para Pandhawa. Klakon udet-udet wadukmu. Bocah bengak-bengok orang duwe sopan sapa? Kowe takon karo aku Cakrawangsa. Cakrawangsa bocah ngendi? Sak papan dunungku ya paribasane kaya kleyang kabur kanginan. Ayo, semingkir aja ngadang-adang kang dadi lakuku. Weh, latalah. Kowe ngrusak wewangunan kutha raja negara Ngastina karepmu apa? Aku goleki pendhita sing jenenge Resi Widarpa. Apa kowe ngerti? Oh, diwanohake wae. Lamun to sejatine sing jeneng Resi Widarpa kuwi aku. Oh, kowe. Blong reme. Aduh, nganti blangone arek coplok kok. Aduh. Matane kurang. Oh. Jio. Wah, sori bro, aku nganu e. Gebablaseng endi sing jenengane Resi Guwa Garba, Widarpa kok Guwa Garba. Kalau kae mayu mrono. Oh, ajare dhewe. Aduh, mati aku. Sopo iki wani njejuwing karo aku? Ora usah takon karo aku. Aku sejatine Satria Madangkara Brahma Kumbara. Ayo, gelem. Ngulungake para Pandhawa apa ora? Besok ora saiki wae tugel lambungmu parat. Wah. Yo. Wong gendeng panjang gendeng kabeh. Kelakon kena tak getak mbuh tibamu. Thank you.
14. Ayo. Tadi dom blindi si kabeh sandangan sing mari Yayi Kresna ngono ngendi? Nganu tak jamel maju perang, Pak. Ora ngantel. Iki mesti sandangane didol gawe main, mesti ayo. Iya apa ora? Mboten kok main lah dilarakane negara kok main sampean ora. Nek ora gawe main mesti gawe ngerum, ayo. Iya apa ora? Mboten kok sampean ora. Lah saiki kowe kok tekan kene kuwi? Kulan kok digetak karo begawan sapa Matra? Widarba. Ah nggih kali niku Widarba. Oh, sandangane kuntal kabeh. Badar kaya ngeten iki kula. Ah. Wis. Perang ora gayeng. Kalah. Selak esuk. Wah. Jan wis ora pekulih-pekulih yo. Oh, alah. Ah. Wah, wis. Wah. Gong, nun. Gong. Aduh, kok malah kaya ngono? Ngopo to sandanganmu lho? Sandangane aku wong genah kuntal barat kok. Wah. Gong. Wong mlebleding ora nganggo sandangan ujan ora turah sak pethet-pethet to, Truk. Jan teko kabur kabeh, wah jan. Are nanti ngising to wong yai niki wektune ngising kok. Wah, pancen wong ora genah. Lah dalah, iki yen ora ana sing ngrampungi, ora ana pitulunganing dewa, wah genah ora rampung-rampung perkara iki. Pendhita kang karya wangsit mengkulir ing kasarjanan. Wah, ana pendhita muda sapa? Anggono dewa kowe sapa? Guru nadine Pandhawa lan Kurawa. Aku Resi Widarba. Ayo. Gelem lunga saka Ngastina apa ora? Besok ora gelem, saiki ora gelem. Ora gelem minggat iki kalu anu.
carita nalika semana pepuletan kekalihira denya bondo yuda noyanayo baskara titi mangsa resi widarba babar jatining wujud dewa sela mangumpeng sanghyang batara kala anggono dewa babar senggono anuman. Jadi alang-alangi sampeyan pun antuk gawe anggone maneges kasuwargan. Yo aku sentuk gawe nek pun entuk gawe kundur kendali sodo urung marem, urung marem sok meneh tahun ngarep nek ditimbali meneh. Nek gurung marem sesuk meneh alen. Nek niki gelo wis lekas putih langite kundur mengkundak selak kemenungsan aku bali nggih sampeyan pun enten wakili niko sing kulit kundur yo tak bali kala tak tandangane kula. Iki wong lemu wong bugo sampir mesti dadi pepalangku. Nganti besok kapan bae. Waton donya iki isih ana Semar tetep isih ngayomi anak putu tak kandhani. Ayo, kowe bali. Besok ora gelem saiki ora gelem. Pandhawa wis meh dadi panganku lha kok pepalangi. Nganti om besok kapan bae kowe arep ngucap ngrasani para Pandhawa. Najan to Sukerta bakal kok pangan. Waton ana tandange dalang Kandha Buwana. Den ruwat dening dalang Kandha Buwana ora-orane ora luput saka pengancammu Bathara Kala. Wah. Nanging aku iki dadi panganku selawase Bathara Kala ora bakal antuk pangan lamun to Sukerta padha den ruwat dening dalang Kandha Buwana. Ora bali kelakon tundung caraka bali ayo bali aja ganggu gawe anak putuku ning kabunan sak kukuban. Ngata bagamanyaya jodoh polawasta dakara canoho. Ngata bagamanyaya jodoh polawasta dakara canoho. Ngata buah. Areng Petruk lan Bagong. Kula Pak, kula Pak. Kula Ma. Lakon wis paripurna. Aku rawa. Kurawa wis tak penggak mau-mau. Ngono? Nggih. Kalenggahan iki Ndara Anoman uga wis bisa negesake mungguh nganti besok kapan anggone murut kasih dan jati titi wancine. Nggih. Ndara-ndara Brata Pandhawa uga wis kondur kanthi widodo menyang Ngamarta. Mula aku karo kowe ayu padha ngucap puji syukur ngersaning Hyang Agung. Nggih, Pak. Anggone murwa carita wiwit wingi nganti dina iki sowan nang kabunan.
tentu kemawon kathah kalepatan kekirangan kula sakonco nyuwun agunging pangaksama. Puji pinuji mugi-mugi sak bibaripun ringgitan lan seperti bumi seperti punden menika sanak kadang ing kabunan tansah manggih kamulyan tinebih no saking Sukerta tinebih no saking Gudarencana durga kok mendak kala sirna singkir-singkir sengkala padha sumingkir nggih Pak mingkari ayem tentrem Bagas kuwarasane amin Pak semono go aku lan kowe sak pungkure sowan mrene ayo pamuga-muga nuwun tansah padha pinaringan Bagas waras slamet tekan ngomah saya sempulur anggone nangkarake kabudayan adiluhung iki gong amin Pak waranggana waranggana ya do lari sole nyindhen amin Pak yoga-yoga ya do lari sole menyoga nggih Pak yoga-yoga do lari sole ider ganden Pak ider ganden ki apa to nabuh ki ra ider ganden wae ya cindhen ya leider jinglik karo gelungang ora ider gedang kok ora gedange prapayu bangkrut iya muga-muga lumintu rezekine sanak kadanging kabunan kene nggih nyuwun ngapura ya Pak iya nyuwun ngapura ampun saka luput kladuk atur lan pengucap anggone murwa carita ayo padha sesanti slamet sing nanggap slamet sing ditanggap slamet sing nonton tanggapan usikum binasih bitakullah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh ditutup kanthi babar golek bedhaya srimpi ora ketang sak kedheping netra.